Nabi kan nate ngendikan, "Cung, لن يدخل أحدكم الجنة بعملكم." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalno amal. So apa coba takok yo. ولا أنت يا رسول الله. Meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya, ولا أنا, aku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh إلا أن يتغمدني الله برحمته. Kecuali saya dilingkupi rahmat Allah. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik, maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kowe bercak-bercak koyo puber tau utang ra nyaur tau opo ae tau. Duit masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye, misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, ka masjid tau wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas masjid. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate dikekno masjid, jebule dikekno kowe mergo mubal. Balik. Kulo wis sering kan takoki pengurus masjid. "Gus, teng masjid wonten kas 5 juta. Nah, pengajian tak kekno mubalig asal ta ora?" Tak jawab angsal mari fitnah, tak jawab ora oleh iku malah kok narik tonggo-tonggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal tak haram. Engko nek ketemu Pangeran ora bisa aku jawab apa ngono. Perkarane ngadepi Pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim, ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur riba atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Jadi nak duit kas masjid digo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ono ulama sing rada modern, masjid ومصالحه, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid, maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rada sekuler, ulama sing rada-rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak ganggu kas masjid itu terus door to door gerbang parani 10.000, 20.000, kan malah ra karu-karuan. Malah tak omong, wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu Pangeran harus tanggung jawab. Jadi aku kedel, lho, aku mbek Pangeran piye-piye Pangeran luwih apik timbang kowe, dadi aku luwih. Iku masyhur Sofyan As-Sauri iku sampe kapundhut itu gawe guyonan ngono. Muga-muga sing ngisap aku gak bapakku. Sofyan As-Sauri ya gurune Imam Syafi'i. Mane ning gone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu. Al-khamis madzhab Sufyan apa? As-Sauri. Tapi إلا أنه اندرس, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah, aku jengak. Nah, Pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah, itu tiga iman. Ya, bapakku kadang aku salah itu terus tiga iman. Nah, ternyata Sufyan As-Sauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, "Ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab?" "Iya," kata Nabi, "setiap kita dihisab." Terus هل حاسبه هو بنفسه أم ملائكته. Lalu ketika Allah menghisab tuh dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar Rasul Arabi terbit. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, لا بنفسه. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak, wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak nggak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Muji, kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi ini guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. فإن الكريم إذا رأى زلة يعفو عنها. Karena wong sing lomo, sing apian nak roh kesalahan iku anane kepengin nyepuro. Kok Allah iku karim, ciri utama karim gue gampang. Sempurna, hisab بنفسه cocok. Nah, kula ya ngono, kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit gue salam template mbek balik kok geger so bahtsul masail. Tapi nak ketemu Pangeran kan aku suka, ah duit sakmono. Ben. Jadi ngadepi Pangeran itu luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita, jen Allah kan luwih gampang. Ayo, aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro Pangeran, tak gampang sepuro Pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Ya gampang betul, memang nyatanya gampang. Wis الدين يسر betul. Mana wong Arabi takok, "Ya Rasulullah, هل يضحك الرب?" Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? "نعم," dari Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, "لن نعدم من رب يضحك خيرا." Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Nggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, ini ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya, nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangannya ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra nggak usah ditakwil, tapi tetap تنزيه عن الشبه, tetap Allah itu مخالفة للحوادث. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sini ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. Ayo saiki maknani to. والأرض te bumi ku قبضته dalam genggaman Tuhan. Ayo, genggaman nu nganggo tangan, tangan nganggo sikil. Terus والسماوات te pira-pira langit مطويات dilempit بيمينه. Ayo. Apa بيمينه kira mana nih? Tangan-tangan jare Mustafa, oh, Wahabi berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi, misalnya Nabi Musa didawuhi Pangeran وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Musa, kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. ولتصنع lan supaya digawe sira على عيني ben nyenengno mripatku. Sa aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasybih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan makhluk. Mulane kula niku, niki fatwa kula terbuka. Kula niku sering cerita tentang santri-santri kula tentang Sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasybih. Makanya ketika nih Ibnu Umar, cah cilik ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane itu, nah Quran maca betul napa, Quran maknane itu. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat, cah cilik kok oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasybih yang di Quran nggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu مخالفة للحوادث, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata neng Quran ono ayat يد الله فوق أيديهم. Paham ya? Misalnya والسماء بنيناها بأيد. Nah, apa maknanya والسماء ing langit بنينا bangun ingsun ها ing sama بأيد. Ayo, maknane أيد napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar, ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane ora ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah, kaki tangannya ada di mana-mana. Oh, itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Baha, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku, kan yo ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Baha. Oh, kan tangan kiri nih. Kan itu maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknane orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali, sing mungkiri takwil wong sing ra roh lughat. Dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali, wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkara ini khawatir ngerekayasa Quran. Oh, karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa, mesti kang nyambut artane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nak muni nyambut kan. Nyambut tok lho, jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora. Oh. Lah, kabeh wong misale kula nyileh Rukin, ben nyileh HP-ne, ben tak nggone SMS Mustafa. Nyileh apa jaluk? Eh, lu cangkem elek. Misalnya nyileh sepeda motor terus kayak apa ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda montore, nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma'a baqail aini, kahanane tetep. Nah, kalong jenenge ja. Mosok apa ngene? Ben aku nyileh sepeda montore, jaluk. Lah iya, zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni Pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digethingi Pangeran. So ceritanya ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbak Sayyidina Ali dijupuk, pangan. Kena Arabu, iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digethingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misalnya kurma iku ceblok. Wae Ruhin atau wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma, duwe kurma ku wis kasumber. Kita kudu husnudzon, nah pemilik itu wis mu'rid, mu'rid itu wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua, jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong mukmin. Ane kadang wong alim kudu tahu jaluk. Senajan to ojo sering. Wiling-wilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Urip kan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk ambek wong.